Ing ulangan iki, kita bakal ngomong babagan tipe data boolean. Iki bakal dadi pelajaran sing cendak banget amarga kita pancen ora bisa ngomong akeh babagan boolean tanpa ngomong babagan relasional lan logis operator. Lan aku pengen nyimpen kanggo pelajaran nalika kita miwiti ngomong bab yen statements lan gawe keputusan. Dadi ing kene aku mung arep ngenalake sampeyan jinis boolean standar, nuduhake sampeyan cara-carane. Banjur kita bakal pirembagan luwih akeh babagan carane kanggo ngasilake data boolean ing bab sabanjure. Dadi kita bakal buka cangkang interaktif. Jinis data boolean mung bener lan salah. Ing basa pemrograman istilahe true gawe nuduhake bener lan false gawe nuduhake salah. Yen miturut internal true diwakili angka 1, integer 1, lan false dituduhake angka 0. Dadi contone, yen aku nulis ekspresi kaya iki, sing bisa uga ora ana gunane kanggo sampeyan. Pur padha karo loro padha karo loro. Utawa luwih tepat, asil bandingake loro padha karo loro. Ditugasake kanggo bool, bakal ngasilake nilai sing true ditampilake. Nanging sacara internal tenan 1. Banjur ana sawetara logika tampilan sing nampilake. Sing true padha karo 1, supaya kita bisa nguripake lan ngomong. Banjur nampilake bool lan sampeyan ndeleng sing saiki bool false amarga loro punika ora padha karo 3. Dadi ana tenan ora akeh liyane kanggo ngomong ing titik iki bab boolean. Jinis data liyane saka sing ana nilai true lan nilai false. Iki digawe nalika kita nggawe perbandingan nggunakake operator relasional lan operator logis uga. Kita bakal ngomong luwih akeh babagan sing ana ing bab sabanjure. Secara internal true disimpen dadi angka 1, lan false disimpen dadi angka 0. Aku mengko uga nuduhake carane ngasilake nilai miliar. Sampeyan uga bisa nindakake. Umume mesti langsung ing expression. Kita weruh sing sadurunge, kaya mangkono. Dadi pancen kabeh sing bakal kita ucapake babagan boolean. Jinis data saiki, lan kaya sing wis tak critakake kaping pirang-pirang. Kita bakal ngomong luwih akeh babagan data boolean nalika kita ngrembug bab ing gawe keputusan lan statements. Dadi kita bakal ngrampungake pelajaran singkat iki. Saiki, pindah menyang paulangan sabanjure, ngendi kita arep pindah saka jinis data menyang data struktur. Lan miwiti kanthi ngomong babagan data daftar struktur.